Oh iya, ancen jenengku Kakang Mas Batik Madrim. Ya mbo wis lek ngono. Ani, kemarilah Ani. M-U-N Blebes love you. Apakah kamu mau menjadi kekasihku Ani? Apa sir kowe iki, Kang? Aku iki ajeng butuh Ani. Aduh, Dek. Lah masa kan iki ajeng? Lah iya, Kang. Lah sangane sapa? Wah, kurang lek granat iki. Hahaha, rasane kurang jauh darat. Kok nggak bom barang sih, Hul? Ya iki aku yang duwe pisan, Hul. Bom nuklir. Rasakan iki. Tuh. Wah, lah kon, Per. Aduh. Kon kok mana sih, Per? Ahaha, kena pindo. Kapok kan, Hul? Wow, wis orang ini-inian. Tane wis terang, awak payah-payah teko Tegal. Loh, ayo diterus lah, Hul. Durung rampung perang dunia e. Wow, wis ora. Kon ping loro aku sepisan. Lah jenenge ae perang. Cepet-cepetan. Untung emang ledok. Kok bom ya entek raine Rika, Hul? Tumbo wis, ayo mulai wis. Bare wis terang lu. Sopo ngobong rapen bluke kok kaya ngene iki. Aduh, Biung. Lah nandi menungsane awak mangga kayu kok sampe kobong kaya ngene iki ya Allah. Christian mangjo nandi wong tak kono go. Astagfirullahaladzim. Kok kebacut temen ditinggalan di mana emang? Darine selak luwe njaluk mangan, ditinggal golek micin ngono ae wis diobong ayune. Tinggal minggat nandi yo. Tak ngono omah sing ngantri nunggu kayu kok iso minggat. Mesti barang mang yo minggat nandi pisah, Duh. Kok beti. Tapi temenan arek mang. Mesti ini barang mang yo nandi. Aduh, apa ae sih, Mbok? Kok ribut ae mulai mangabane? Lah kon iku lho mosok merem. Wong adekne mang tak ngono kok kayu kok iso gano, kok dhewe nandi, Glon? Kayu kuntek kobong, untung omahe gak kobong pisan. Lah wong aku sik umba-umba kemul, laro talek kobongan. Lah mbak arek Riko aku gurung mari kok Riko tinggal. Ya tak tinggal metu nduk, dilu. Lah wong adekne mang yo ndek omah. Terus aku golek micin kon dhewe kok gak mule-mule. Aku mule-mule ne tole gano kon gano rurune kayu wis kobong kabeh. Lah mule nanti, lah wong aku yo umba-umba dijeding. Yo baba wis kayune kobong sing penting omahe slamet. Ya selamat omahe, tapi kok aku gak mule yo entek ra omah sitok iki ae ku mang. Riko kok elek ya? Lah kon iku kegantengen ah. Ya gak ngono. Riko lho ledok tambah ledok kok dadi wedok ngono ya, Hul. Lah maksudnya, Per? Lah kulite Riko lho, Hul. Menyatu ambek ledok. Lah mbok ngojo, Per.
Wong kulitmu iku lho padha karo ledok, nek bedane Ya karuan hul, aku sik cilik gede titik lo putih lek kulit kuwe. atuh, ya putih per lek dirageni. Lah rumangsane Riko aku iki tape ta, kok kate dirageni barang. Tape, ndek tambah tape dadi ndawir. Riko yang elek dilokno. Lele penting tawar. Loh, pitung ambek Pak isi bulet rek. Wong alangan 20.000 iku ae lho kok gak dikekno. Aduh. Sopo iku rek linjike? Udunge pancawarna, jan koyo watu lek iki. Kecet-kecete jerone rek. Iki jan ambles dipangan subuh-subuh enak lah iki. Opo Kang Peri iku? Aduh. Tungkake sampe munjul nang sandal rek, mendahi jeruwe koyo ngono. Ini nih. Ok, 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 ok. Sandal-sandalnya asik koyo waring rek. Tante, sini dong. Lah tante-tante ya apa sih? Ku pandang-pandang adik dari seberang. Cantik juga, wajahmu sungguh menawan. Bolehkah abang bertanya, apa adik ada yang punya? Kalau belum, boleh abang katakan cinta. Kumat wis saya nih. Mosok riko lali nah aku, Kang. Kok gak mule-mule arek iku mang nandi yo parane. Tanteni ae kon deh. Wis mlebu lah kok udan maneh. Lah wong arek ya wis ngono iku masih dipenging ya pancet ae. Lapane lek gak nang dikapokno ya tambah dendek dadi arek. Iku aja sambleki lho mariki. Lah wong tole, Mbok. Mas Riko sambleki model ya apa ya pancet ngono ae. Ya prei dilus to mari dipisui. Seru yo. Iya ya aku. Sampe harus kabeh iki lho. Tak terus sampe kene lho. Astagfirullahaladzim. Mamula iya kadar maneh kon. Aku mang dijak tak liun, Mbak. Wah ya ora, wong aku teko Tegal kon celuk. Padha dene segede ambek sing cilik. Kon ya ngono hul. Kon iku wis tuwek nak, wis jem kok iso sing udan-udanan sampe ledok-ledokan ngono iku. Wis Mbok, jarno Mbok aja ribut ae lah wong ngancene arek. Kon niku ya ngono hul. Wis gede kok gelem ae dijak kadar nang ceper. Aku mang sakjane enggak gelem tuh. Wong nang ceper ya dieret-eret. Kak, Riko sing ngaiti ngantem ledok aku mang. Aduh, wis padha dene gak usah salah-salahan. Lek dikandani kok cok mbaweli ae, tak jawab ae. Asih aku. Wis kabeh nang adu-adu kon bareng hul nang adu hul. Ya sik, Mbak, mari ki. Daun, diterusno. Lah iki ledok, Bu. Oh ayo. Sing kate dipolai mana? Ayo, kakak berkon. Ayo, Age. Ayo, Age. Age kate mlayu nanti kon wis padha gerang-gerangin kok sik pemel ae. Ampun, Mbok. Age mlayu wae. Tenan dikon Age. Terus Age. Oh iya, ancen jenengku Kakang Mas Batik Madrem. Ya mbok wis lek ngono. Ani, kemarilah Ani. MUN Blebes love you. Apakah kamu mau menjadi kekasihku Ani? Apa sih kok iki, Kang? Aku iki ajeng butuh Ani. Aduh, Dek. Lah masa kan iki ajeng? Lah iya, Kang. Lah sangane sapa? Wah, tidak bisa. Ajeng biyen gak kaya ngene kok. Bodine saiki kok apik.
kentole tengking, awake mongkok. Wah, bokonge jan koyo cemongko gondok lek iki. Dudu ajeng lek kon iki. Lah Riko kok gak percaya sih, Kang? Duwe bolo karo-karone padha nyunyune. Gak Riko gak Cak Gimun padha ae. Wis aku gak percaya Mas kon kenal Gimun. Lek ajeng biyen potongane gak koyo ngene, ambune gak koyo ngene. Lah iki mangkok-mangkokane lek asih bunder leseng. Aduh, opo. Piye? Aduh. Perawan di mana teko nang kampung iki rek? Weh! Weh Mar! Weh! Nah, disuruh dire. Weh Mar! Bojone paman. Aduh. Kaliren takon iku, Mat. Asli ngor ae kon iku. Ya wis wayahe tapi biasa lek segandung mateng celuk-celuk ngono. Mosok lali yo. Tapi ojo nger ngono, Mat. Lah wong atasane jaluk mangane ya silik mendelik barang kon iku. Lah kate ya apa maneh, Bik? Lah wong kelaparan. Urip motone tok iki untung-untungan tadi kowe iki. Tapi ojo ngor-bengor ngono ta Mat. Lah wong bebek niki yo gak budhe. Gak Bik, Riko kok malah lolak-lolok ngono sih, Bik. Asik gloyor. Belos iki iki. Aduh apa Mat? Lambene, Mat. Kok asih belos-belosno wong tuwek barang sih kon iku le. Lah wong boke mari nyekel gawe dik pusung kono lho. Oh ya jadi percaya tapi lek Riko gak ono wong ngerti di daerah kene lek gak Riko. Dari ya sing bludak, sing pijet, sing ngopor iki. Lah kate ya apa maneh jam lanang sing kuwasa wis ditakdirno kaya iki ku lho le. Waduh, lek Riko jan asih 1001 macam. 1001 macam gitu tiga bergudara. Dari bulu baru, dari bulu lari. Tuh, apa ae sih jam? Bari lek katene njaluk mangan iku aja pingamping dik lawang. Mlebu kono lho. Dari budak gaga bidu gida baru gada. Seribu gere. Kebalan buat lebih tipe. Wis le cepetan le atus le nang ngaji-ngaji le salin sing riji kok memel-memel kan iku. Gelem adus arek iki mang opo? Ya gelem lah iko. Wis nduk ti kon saiki mulya saken bojomu. Aduh, ora kere aku, Mbok. Lah lek gelem sunat aku ya mulai. Lah lek gak gelem sunat lah sapa? Kate turu ambek wong tuwek ora gelem sunat. Duh ya aja kaya ngono ta nak, wis ta lah diomongi alon-alon engko lah gelem ta disunatno. Engko aku sing nanggung tumpenge ambek jeneng abange. Lek perkara biaya aku gak pati mikir, Mbok. Mek iku lho sak nemen-nemene Riko tau tumun ta, Mbok. Wong tuwek sakmono gerange kaya Gimun gurung sunat iku lho. Lek sampe ruwong, isine atiku iku lho ya apa? Lah mangkane iku nak kon mulya mumpung durung krungu wong akeh. Wis ta lah engko waran omong alon-alon gelem disunatno arek iku. Emo, Mbok, aku lek dhewe iku mo. Lah lek aku mulai ya ambek Riko sing nuturi Gimun. Lek aku wis wegah nang Gimun. Ya wis nek ngono ayo tak kandhanane ayo cek nang mari isin wong ayo. Riko lu sing ngandani. Iya, Aku semua temenan. Loh, mari nguras biogas sapa kon? Biogas. Aku mari tempur. Loh, gak usum Hul, tempur-tempuran ngono ku. Mari kan wis gede, kok iso dulian ledok iki lho. Sita, sampean kok ora jenengku sih? Loh, Mbak Ajeng ta iki? Ya iya Hul, lagetmu sapa? Lah kok malis mlehe ngene, Mbak? Wis, sik cilik. Lah sing ngarani aku gede sapa? Kan ngasih apa sih Hul? Raine ayu. Sandale api. Sikile kok akeh wulune, ganti cukur ta? Apa kon iki Hul?
Wis lan niku ndak rijik-rijik kok. Delon praenmu koyo Anoman niku. Penak Anoman. Anoman siket ote. Mati ya. Malia ayu rek Mbak Ajeng. Tapi sikile buiten pakan bulu. Apa ae sih kon niku jam salah rene-rene njaluk mangan kon niku. Gak tau nyewangi nyambut haye bebek ni blas. Berkat kondi iki, Be. Kok kari bikang tok ngene. Teko ya miska. Kudu jam. Iku kudu nek miska. Berkat teko pusung kono lho jam. Oh, tak kira teko ya miska. Lah sing jemblemi padha. Kon niku jam jarine katene mangan kon niku. Iku lho mangan wis simbuh dhewe le, tapi ambek mendol tok, Cung. Isi tak tutupne bikang iki. Asih mempuri. Duh, wis karepmu we jam. Aku tak mepe gombalan sik dik Pina kono. Golekne mari mangan, ora ono dhewe. Ya iya tapi biasa aku ngono sing ora-ora iki. Iki lho mban pisan aku pikir. Lho. Genok yo. Ono ta, Mbok, limburi? Gak ono, tak golek ini kandang barang ya genok di pawon-pawonmu mubeng lho, gak ono. Nadi genahe areke, mosok minggat. Yo mbo, Mbok, lawang di kamar-kamar kabeh, di daringan barang yo gak ono. Aduh, blaenti, mangkano gimun iku lek kadung minggat iku ya adoh. Lek gak nang luar negeri kono ya gak kira, Nduk. Sakene kon dadi rondo maneh mariki. Cangkem Riko ku lho, Mbok, sing genah, ojo medeni ae. Ya opo terus iki ate digoleki nandi? Barek lapo nak, kon mang iku langsung nang omah, mbok ya dinteni digenano dhisik. Lek nang omah iku bojone ya dijak. Lek ngene iki, kon dhewe sing bengong. Duh, tapi yo babak wis Mbok, lau-lau apa bingung sapa kan terus nang hubungan ambek wong gurung sunat. Aduh. Lah mosok gimun sakmono tuwek iku durung sunat. Ya cok ngono kon, Nduk. Iya, saiki kon sing mangkel. Mben kon nek getung-getung dhewe blaen. Mbokne maneh sing kene. Wis babak Mbok, aku gak ngurusi gimun nemen-nemen. Pokok lek sampai seminggu iki arek gak gelem sunat, aku tak pegatan ae mbek gimun tak rabi ambek Mas Handoko. Aduh, anak gawok wong kono kok. Wis ae nang omah dinteni ndek omah. Engko lah mulih ta areke. Mau katene Mas Handoko ya aku. Waduh, arek iki ra dikandani. Berarti gimun ngomong nang Pak Jono mang ya kati sunat. Aduh, lah kali biyen sunate yo bareng aku sih. Lah mosok pule. Tak beres temenan lek iki. Ancene lek mari sunat terus nemplek nang sarung iku kedadeane daging. Dadi pule maneh gentalone. Tak ubere tak tunjuk lek sunate. Duh, omah ditinggal saulan ae rusuh kabeh koyo ngene rek. Sembarang pating gledak. Kate rejek-rejek dhewe iki sarasen, awak sik kesel kabeh. Aduh. Tambah kamar iki rek. Karu-karuan. Duh. Kelakon mejo-mejo iki lho berduke sampe kaya ngene. Sopo ya kira-kira gelem rijiki omah iki? Mosok kate mburono aku ya. Tapi ya wis timbangane rejek-rejek dhewe. Gak kau apa sing kesel kabeh. Paling bayari ya 1.000. Penak tibake ya duwe-duwe akeh. Tibake ngene rasane dadi wong sugih. Jalaga mebacida kepadamu. Apa mat kono mat? Ngrameni ae. Kata ya apa iki? Ya golek hiburan nang radio ya gak duwe. Ya suaramu iku sing kaya radio rusak. Lon lambang suker wabane. Ya biarin ta mendek lambang lho. Dari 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 dari.
salah-salah kok diantemi lambang tambah gede tompelmu kon. Biarin dah. Berarti sampean kesini kalau mau ngapain sih? Kok tumben-tumbennya? Mau nyuri sapi saya ya? Aku rene yo kating gantung kon iku sing brebeki kuping. Waduh, ya jangan gitu ta Cak Mun. Lah suara saya merdunya kayak gini kok. Irwan KDI itu loh. Teman saya loh Cak Mun. Aduh, bojam orang gabru saya. Warik kandangku ditandani superna lo jam dikai ambek. Ya aku lek turun di sore ta Cak Mun, babar kloso. Oh, ya mbok. Jero kok jam. Dua. Ana trobo sih, arep kok. Aduh, arep ae wis cangkem pahit ngene. Tolong aku. Jam, rino tadi. Tak kanani kon. Aku tak takon. Mau Cak Mun, aku lek lu gede kayu. Penyakit ambeien aku. Mereka takon opo sih Riko iki kok tumben-tumbennya iki lho. Awakmu mang gak petuk bintange tengo amat. Bintang sopo sih? Ya bojoku miskel lah ayu dhewe amat tak tengo. Waduh iya Cak Mun, semblak lek yo. Aduh, Cangkemmu jangkreki. pegat kemarin Cak Mun. Rabine wis. Iku mesti dipangan subuh-subuh ya enak ta lek iku. Lho, akeh terus no. Jangkreki. Kon petuk ta ora? Ya petuk ta Cak Mun, lah wong golek iri kok mang Temenan ta kon gak goro? kandhani kok. Yo apa jere? Jam, Ngono. kan gak petuk Kang Mas Gimun ta. Ngono. Terus ngene barang Riko. Lah mosok goleki aku koyo wong ayanen ngono, Jam? Wong dikandani kok Riko gak percaya mang goleki sampean ku asing ngene lho. Mas Gimun, kamu kemana? Aku kangen Mas. Ngono Riko. Opo ae rek merutui. Aku gak guyon, Mat. Dikandani kok gak percaya sih Kang Gimun iki rek. Tadi ku membawa foto sampean Cak Gimun. Foto sampean dikene Kang Gimun. Dah aku ora guyon, Mat. Kandani kok sing mlayu ngene bareng. Kang Gimun, sampean di mana? Lah terus nek kono gak heboh. Heboh banget di sana. Golek sampean iku. Mau. Aku kate diapuk. Aku duduk gimu. Ngono aku. Mat, ora guyon ae aku. Temenan aku. Kok ngideng ngene ya. Ngene. Temenan. Aku ora guyon, Mat. Jangkreki. Sumpek udah guyon ae. Lah wong dikandani kok gak percaya. Cari sendiri, takono. Iki bulin mau aja rek. Kasihan deh lo.